Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengalir ganjarane. Ini contohnya, kata contohnya di dengan perumusan yang macam ini. Sering tulunan panjenengan sami ugi tulunan panjenengan sami ugi rasakaken menika warisane tiang sepah dumateng anak lan putune. Termasuk juga ojeran nopo mboten nggih. Warisan niku termasuk juga kono nopo mboten. Waris mboten nggih. Sedekah ojeran niku sedekah. Sedekah niku dinakaken enten napa? Enten pengertiane dagang. Ibadah waris. Ada ibadah waris atas sedekah. Iku benten malih kali sedekah. Sodako ya, sodako tapi sodako teng anaknya nggih saged, sodako teng putrane nggih saged mau di sodako kami. Iku teman pantai sedikit. Anteng gila tiba emak kali niat sodako. Bisa mau teniku terus niku. Tiba emak di karunia sodako. Bisa tapi pemanfaatnya sedikit sejito. Pamulang mungkin hak. Hak orang tua buat anaknya ya menafkahi. Gimboten nonton hak pun, nak numpun bunuh akhir balik malah los. Mari kan nih nonton sih, tapi nonton anak. Lagi dan ikut disodakoakan apa jadi diwehakan apa disodakoakan. Ini nak sodako pun sakit. Ini nanti sodako. Ini itu hukumnya juga hukum hibah dan itu seperti pertakonan pertanyaan monggo dikembangkan dari niku niate kula lampahi rasane juga niku perlu di terusaken niku berarti wong tua-tua kula lampahi jeneng sami berarti yang niate men sedhako karena ngerti. Tidak berarti so takut terus main anak putu. Orang yang mau lihat berarti. Iya. So takut ya.
butuh dok atau jadi niku di niku enten bener untung jalan jalan apa niku enten niku sing penting niku kok ini dari sodako jarian niku sodako apabila sebuah pawewe tapi niku tesi langgeng melalui ditinggal mati niku sodako apa tesi dimanfaatkan ini ku ngeni beda niku seganjarannya sakit milih datang si mati simpun sedang ku sodako jarian ini sing jelasnya supaya nakanu karena diantakan di menitok pembangunan masjid insya Allah tepat di punggung terus sodakotin jahiliatin ingkang kaping kali menitok au ngilmin yuntafang bi ngilmu sing manfaat kangge bihi kangge si majid itu ilmu sing manfaat sing diajarakan ilmu niku manfaati niku yang memberi ganjaran apabila itu dilakukan ilmu dan ilmu anten ilmu dunia sedoyo ilmu dunia niku pun saged diniati nggih akhirat saged mboten niat dipelajari macul naramane macul ke carane kaya menunda akeh men cepet menunda akeh nek diwalike dadi ketara padha metu kan suparane bot dan niate niku anggere pun senajan niku ngilmune ngilmu kados niku anggere diniati krana ngibadah maring Gusti Allah dadi ganjaran dadi ngamal dadi ngamal akhir dadi ilmu dunya asal sae ilmu asal sae niku ilmu sing manfaat niku tetep dadi ganjaran nek ngajarakan kados niku apalagi ilmu agama jelas niku pun saged ganjarane milih dumateng si tadi sing nomor 3 nek awaladin sholihun yatimba anak soleh sing dongakaken dumateng yatimu dongakaken kang dongakaken kemien dongakaken niku kata di awal gutul akhir terus niku jaman sing kepungkur siki terus ngasung niki kalapan jeneng dadi maknane niku ndongakaken orang sepisan tok ndongakaken kat mien ya siki ya ngasung maring si maling niku utawi maring wong tuane dadi niku sing diarani ngamal sing boten putus ngamal sing boten putus dadi doa akan saya lo nate ya kultum tapi family gue kan boten orang patia nganggung maring yasinan lah datang niku pas dugi niki niku selain karena tadi nyemlong jamangan oh gerudu anake sing dongakaken ora butul. Oh, kok situ iki yen kan di saking niku nggih anake tok keterangan ya awaladin sholihin ya dimula. Terus dari gulung balik lan nek nika doma pas salat majid niku apa khusus dienggo salat majid tok. Kan boten dengan surat majid Allah maghfirullah Alhamdulillah ngajarakan sepatus sesama muslim niku kan dongakakan dongakan si majid dan terus kulit tong gede beratian berarti dongak ngelak dia pora gitu
Sudah nu anu termasuk guru tuh ya cuma warna-warna. Warna-warna. Warna-warna kan dia pura. Lah ngerti tuh anak apa dia pola. Oke. Anu tentang tuntunan. Kira pada mau dicelakkan Pak. Sudah tentunya. Pun lantaran utawi wasilah niku enten pelanggaranipun lantaran ditongakan terus saya tongakan di insyaallah di kulantaran ikan saya aja lantaran pelantaran sampai itu dianggap dan lantaran misalnya contohnya ciki tongakan nang apa ya singkernal lah yang kita tahu tongakan misalnya lantaran apa ya mbak nyai rolor disebut ya. Dan iku ya aja sembarang lantaran, so lantaran sing ora ketone riwayate buram ya aja lantaran. Ya ora. Apa iki? Iki ya tekan tak kudu sing kados niku lantaran dumateng Mbah Siniki, Mbah Sisuta, mungkin-mungkin Mbah Sisuta lan Mbah Sisuta riwayate niku gelap. Mbah Sisuta riwayat tokoh gelap. Kula ditanglok takoni kuwi nang wong kuwi ditakoni janan wong patiku warna-warna sih takoni kon kok dur kelantaran sing penting kan nyong guna-guna ndongakaken mugi-mugi ban iki ndongakaken mari Gusti Allah dipunsuwunaken ben slamet niki priwe ya jawab dimulai kamu di dari mulai kamu sih kan jadi pas kurang panjang sami melaksanakan sama kayak sinan tadidan di insine ngamal soleh insine ngamal bagus semua Al Quran di perlu di lestarikan perlu di langgeng amin perlu di ya perlu diuri-uri perlu di diuri-uri sih jelas ini ngamal soleh ngamal bagus diuri-uri ya apa jenenge sing ngamal ora soleh apa ngamal sing burung-burung ya ya kepriwe ya kepriwe ya pokoknya mulai ya sini tetap diuri-uri bila mau dimakat ya sini jaman min sering di omong ke tonton madang nang di sering tonton apa medang nang di mu pemanasan kan kita taati mugi kula lan panjenengan pertemuan wonten dening menika dipun ridhoi dening Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sasengga kula menjang wonten ing dalem kiamah utawa kondinga ngamal ridhoi dening Gusti Allah. Amin. Ngamal kukul ya ridhoi dening Gusti Allah. Amin. Teng alam akhirat, teng alam berja, teng alam akhirat menjang kula lan panjenengan sami kula dening Gusti Allah.
ku syukur ninggal husnul khotimah langsung ridho ni Allah dan menjaga samina sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadina sholihah wa ala kulli natin sholihah min hawa ijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah.